nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani masa iya ati iki wis ra bisa tak kedepke wis angel kuwi sliramu jejer dheweke andom tresno ngombar nafsu nias mara lali aku yen nyandeng wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe kelane rasa tresno sliramu rapi sonjoko tak sesuwun enggal paringan eling marang keluarga tansah nyandeng ayam tentrem pangajab aku yang nyandeng wanita liya yo turang budaya asik-asik pancen apik tenan ayo lho Mbak Reni goyange oh apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis rapi ambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andom tresno ngombar nafsu nias mara lali aku yen nyandeng wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone tresno sliramu rapi sonjoko tak sesuwun enggal